Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi akhbari Musa. Wali kuwi dalem pira-pira cerita-ceritane Nabi Musa alaihi salam. Inna bani Israila sak temene wong bani Israil. Kalu ngucap sapa bani Israil lahu maring Nabi Musa. Wong bani Israil ngucap marang Nabi Musa. Sal lana robbaka amron. Sal njalukno sira lana kanggo kita robbaka ing pangeran sira. Amron ing sijining perkara. Iza nahnu nalikane utahe kita iku fa'al nang lakoni kita hu ing amron. Yardomo korido sapa rob sapa rebuna sapa Allah kene ya bi kalawan amrun ana sangka kita Nabi Musa saman jaluk ring Gusti Allah siji ning kelakuan kelakon apa nalikane kita nglakoni Gusti Allah rindo dateng kita faqala Musa Nabi Musa ngendika Ilahyo Gusti Allah pangeran kula. Kot samikta teman-teman midhangetaken to ngrungokaken jenengan maing barang kalu kang ngucap sapa Bani Israil. Gusti wong Bani Israil ngucap kados ngoten Gusti. Lah napa kira-kira kelakuan sing kita lakoni jenengan rindo dateng kita. Fakola ngendika Nabi Musa kul ngucapo sira lahum maring Bani Israil ngene ya Musa kandhanan nang Bani Israil yardouna anni hatta ardo andum iki pedoman ya yardouna supaya rido sapa Bani Israil anni sangka ingsun Allah hatta ardo sangka rido ingsun andum sangka Bani Israil nek wong-wong Bani Israil rido marang le Gusti Allah rido marang Bani Israil. Wak penak ta mosok ngono kok gak iso. Iso ta? Ya dilate pelan-pelan. Gak karu-karuan niku lho gampangane. Iki koyo kene ngajine lambat gara-gara kiyaine Muhammadiyah. Esok-esok ring pondok nggo suku bungkusan sak pirang-pirang tak celuk kabeh mulai tukang kayune sampai gurune untuk mangan suku bungkusan sing sedekah wong pimpinan Muhammadiyah bener bu ne sampai ngajine lambat gara-gara mangan-mangan yo niki lakone pinter banget pimpinan Muhammadiyah yo sering gos go bungkusan didung noring gone pak guru sang NU gak tahu NU pisan-pisan ngono lo mosok cah gak iso kaya pimpinan Muhammadiyah sedaya lawas iki maksud kaya ini mau iso ngelegak no wes wayashad lihada maruya wayashad lan nyekseni dadi seksi ya kena ya dalil ya kene lah lihada mari ikilah kaulu Musa atau dawuh Nabi Musa ya Nabi Musa kok iso ngomong ngono dalile apa ma dalile apa barang hadis ma ya ruya kang den critakno ma'an nabi nasonga nabi kita sallallahu alaihi wasallam annahu saat temennya Nabi Yuna kala ngendika Nabi Yuna kanjeng Nabi ngendika man ahabba ayak lama malahu indallah fal yandur malahu man utai sapan ahabba iku seneng sopaman ayak lama ing yato ngawrui man malahu ing bondo neman todonyo bromo man indallah kang ono ngersane lo al azawajala sopone wong sing seneng ngawruhi besok cek sugih donya brana nok ngersane Allah cek oleh ganjaran gak karuan akeh kae sugih nok swarga. Lah carane kaya apa? Sampeyan ora cah kekayaan sampeyan nok swarga.
kepengen roh rungok no tak kandani falyan dur bejeni ngalono man malillahi azawaja intau ma lillahi ing kelakuan kelakuan lillahi kang krono Allah azawajala intau kang ono ngersane Allah. Diangen-angen dhewe ibadah sama sing krono Allah wis pirang persen ya. Rata ibadah sama krono cek pinter ngaji, cek sugih dhuwit, cek dadi mulya. Ya ibadah sama sing krono Allah kalau ditata sampai iso ibadah apa? Seje desa seje cara. Fa inna Allah sak temene Allah taala tabaraka wa ta'ala yunzilul abda medun ngedunaken sapa Allah al abdae menungso mindu sanga ngersane Allah haisu anzalahul abdu min nafsihi sekirane manggonaken hu ing Allah sapa al abdu menungso min nafsi sanga jiwaning abdu dadi dhuwur ndeke arek adohe Gusti Allah karo sampean gumantung perasaan sampean atau parke Gusti Allah karo sampean wis ana tak ibadah sama sing krana Allah lah ikulah dicari nek luwe akeh ibadah sama sing krana Allah sampean luwe parke marang Gusti Allah enggak sampean ibadah krana ganjaran ganjaran ya oleh parek mbek ganjaran iku ibadah krana swarga swarga ya oleh swarga iku. Ono sing kebangetan weda ibadah karena wedo dari wedo dari ayuh kuno. Lah ibadah sama sing krono Allah ku mana? Dilatih lo ja sama iso sama sing ibadah krono Allah. Ibadah sama ngaji kau ingin niki ditoto sama iso ngaji krono Allah ditoto dewi. Cik iso ngono jolera lari ke la ilaha illallah la ilaha illallah loro Allah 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 zikir loro kudu ditetepi timbangane turah turu kowe zikir sampai iso lho kaya-kaya Gusti Allah nang ngarep sampean semenjak omong-omongan ya iki ta hasile kabeh nang mau kaya dalak dalile wis tak critakno mau wa fi akhbari Daud lan iki ndam pira-pira critane Nabi Daud alaihi salam ma li awliya'i walham bidunya innal hamma mautai opo iku li awliya'i kedua kekasih-kekasih ingsun walhammi lan bidunya walhammi lan apa enak ihami maknanya ya berprihatin mikir no numpul no walhammi bidunya makna murad jaya lan ngumpul no ngumpul no bidunya kelawan dunyo ham prihatinnya lah yo saiki ado parke menungso karo Allah gumantung nemen gae gumantunge prihatine menungso kelawan dunyo nek menungso cinta donya ya ado karo Gusti Allah bahkan sampe menungso cinta ganjaran ya tambah ado mek Gusti Allah innal hamma yudhibu halawata munajati innal hamma sak temene wis iku ayo makna murid mau kadung iku mikir non donya prihatin mikir non donya sama nek mikir non donyane benok donya termasuk ganjarane bayut hibu mengilangkan ham halawata munawajati halawata munajati yang manise wa ibadah marang ingsun Allah munajati ibadah wawancara sale mingkulubim songo atine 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 auliai tadi ini sama mikir nondonyo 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 ya malah wiritane korat karet gak karuan. Nah, rata-rata sing pikiran donya, iki bukan donya tok lho. Termasuk mikirno sak liyane Allah ganjaran, ganjaran, ganjaran ya malah sampean adoh mbek Gusti Allah. Ganjaran hanya kanggo bantu loncatan tok lho. Alasan pertama, tapi terusno sampai krana Allah. Ibabe krana Allah. Apalagi wong ibadah krana swarga, swarga, swarga ya malah dadi musyrik gak karu-karuan.
ibadah krono swargo ditoto alon-alon iku sebagai batu loncatan tok sama ibadah krono Allah. Angel tagak ini wis sapa meneh gak sampean wis S1 nang pondok Sunan Derajat S2 iso noto ngene-ngene iki re masyarakat diangen-angen diwolak-walik sampai iso dadi penjelasan sing masyarakat iso nampa. Wafi ahbari Daud yang dalam ceritanya Nabi Daud alaihi salam mali awliyai walhammi bidunya ndure misor ya Daud inna mahabbati ya Daud inna mahabbati sak temene seneng marang ingsun inna mahabbati keliru ya inna mahabbati sak temene seneng ingsun min awliyai marang kau kekasih-kekasih ingsun. Kaya apa to nek wong cek disenengi Gusti Allah, wong disayangi Gusti Allah iku ayakunu yen to ana aulia, ayakunu yen to ana sapa auliai. Iku ruhaniyina layal temuna. Ruhaniyina iku iki makna muraja, gak kena diartene cara Jawa. Mikirno rohaniyah rohaniyah kabeh sing dipikirno rohaniyah gak mikir donyone. Berarti kekasih Allah bukan mikirno jasmanine tapi rohanine. Rohanine ditoto sampai iso dadi waline Gusti Allah. Rohani pusatno akal sampean. Jenuh nafsu pusatno jantung sampean. Layak temuna ora podo prihatin sapa auliai. Gak tau susah mikir nondonyo. Mikir nopo mencari Tuhan. Iku sampai iso dadi kekasih Allah. Ditoto sampean kabeh mondok iki mulai bebisane iso mencari Tuhan, ojo mencari donya brono. Jare cek durung sek SMP SMA Surabaya kono. Cek kapok. Petentang petentang pleng gak le popo. Agama gak iso. Dunia gak kuman apa-apa, bodoh banget. Wes, dicani iki hadis-hadis yang penting kaya ngene iki dirungokno. Waruyalan dan ceritakno Anna Musa saat temene Nabi Musa alaihi salam kola. Iku ngendika sapa Nabi Musa, ya Rabbi Gusti Allah pangeran kula. Dulah mugi nudono jenani ing kula. Ala amrin yang ngatai siji ning kelakuan fihi iku ing dalam amrin ridho kauta ridho panjenengan. Gusti Allah kula sama sudah nono po'o. Kelakuan sing iso ndadekno kula angsa ridho panjenengan. Nopo Gusti. Hatta amilahu. Sengung lakoni kula hu ing amrin kula lampane kelakuan apa sing asar ridho panjenengan kula badhe nglampahi Gusti. Nabi Musa takon ngono fa auha moko paring wahyu sapa Allah taala ilahi marang Nabi Musa. Musa rungono tak kandhani inna ridho ya sak temene ridho ingsun sak temene ridhoku Musa iku fi karohika ing dalem rasa sengit sira. Ayo wong iki jak nglakone apik, jak ngaji. Sengit males aras-arasen. Ya iki rata-rata barang sing gak sampean senengi iku ridane Gusti Allah. Kudu toto adol jero iki banget artine. Tapi wa antau tasiru Musa iku la tasiru wala tasbiru. Ora sabar sira alama ing atase kelakuan-kelakuan. Takrahu kang sengit sapa sira. Kanggo sampean nok pondok iki sampean gak sabar mondok. Sing sampean sengiti kepengin keluyuran mulai gak karuan. Wa antau tasbiru alama takro termasuk wiritan, termasuk ibadah, termasuk apa sampean saiki mondok. Begitulah gampangane.
Dadi ridhone Gusti Allah nalika sampean lho gelem mondok. Senajan pondok gak kerasan. Niku lah kasih. Tapi sayang sampean gak sabar mondok. Mulai gak karu-karuan. Nek omah tambah kaya apa? Aku nek ngarteni ibadah ibadah pondok ae. Oh, ibadah macam-macam. Kabeh ndolek dalil dhewe-dhewe, iki dalile sampean gelem mondok kaya ngene iki. Si oleh ijazah, si anla, si lu pinter agomo. Kola ngendiko sopo Nabi Musa. Ya Rabbi ya Gusti. Dula mungkin nudona jenai ingkulo. Alahi ingatasi ridoka. Gusti kalau sama sudono nopo'o. Kelakon sing saman ridani niku napa Gusti? Ola sapa Allah fa inna ridoya sak temne rido ingsun iku fi rido ka endal rido sira bi kodoe kan putusan-putusan ingsun. Perasaan lho ya. Wis tane putusane Gusti Allah wis gak usah ngersula piye maneh. Panjenengane putusane Gusti Allah ngono. Noto ati kaya ngene iki luangel banget. Sampo iso ilallah ya mbuktekno ilallah. Aja la ilahane tok ya, kucing iso la ilaha, tapi ilallah ku angel lho. Kabeh iki Gusti Allah sing noto. Nek seneng-seneng wa alhamdulillah, tapi nek lara innalillah aja cah lara sing gawe Gusti Allah lho. Gak mungkin sampean lara nek Gusti Allah. Nek oleh dhuwit alhamdulillah dhuwit ilang. Alhamdulillah iso ngono. Duit dijaluk Gusti Allah kae iso. Iki nonton kelas kakap lho, cah. Kelas wis sampean kaya-kaya wis parek mek Gusti Allah. Iku lho. Contone kaya apa? Saman dikae duit lho mek koncone alhamdulillah. Duit saman dijaluk pacare alhamdulillah ngono cah. Wong kae innalillah men kok. Ngono. Ditoto kabeh yo sampe kaya apa carane. Kata-kata inna ridoya fi ridoka bi kodo iku kata-kata mutioro manele. Wa fi munajati Musa iku ya. Lan iku ing dalem ibadahe te munajate wawancarane kene Nabi Musa. Nabi Musa lapor Gusti Allah, ngene ayo Rabbi Gusti Allah pangeran kula. Ayu kholki kau ten dindine makhluk jenengan ahabu iku le seneng. Ilaika kanggo jenengan Gusti Allah menungso sing paling sampean seneng iku sinten Gusti? Kala ngendika sapa Allah man idza ahatu minhul mahbub salamani. Man yaiku wong iza akhatu nalikane ngalap ingsun mindu sama almabu barang-barang kang den senengi salamane engko nyerah nomani ing ingsun. Iki kata-kata mutiara lho. Sopo tah wong sing paling sama senengi Gusti Allah. Wong nalikane barang sing tak senengi tak jaluk muga diserahno ring aku. Apa barang sing sama senengi? Donya brana. Bisa ini sama sugeh duit dunia brono serahno Gusti Allah kim berjuang agomo. Cara kene berjuang agomo pakai gawe noto pendidikan di TPQ, di Didaya, di pondok pesantren, di langgar, di masjid. Iku tore kote kene. Kita ini jayo ida aho tumindul mahbu salamani. Kata-kata mutiara mana lo ngene-ngene ki? Coba dilalek no. Kita si wali nih Gusti Allah itu. Kala ngendika Nabi Musa fa ayyu khalqi kauta indine makhluk jenengan anta utahe jenengan ala ing atase khalqi ka iku sakitun bendu Gusti Allah menungso sing paling sampean gethi iku sinten Gusti? Ayo ati-ati sapa sampeyan akeh iki sing paling digewethingi Gusti Allah sapa lanange ta wedoke? Ayo jawabe kala ngendika sapa Allah man yastakhiruni fil amri fa idza qadaitu lausa
sakita kondoi. Man yiku wong yastahi yastahiruni. Tepak anu ya ya. Iku amrih kebagusan mani ing ingsun fil amrih dalam siji ning perkara. Faida kondo itu nalikane mutusi ingsun lahu maring man mutusi Allah lho sakita mau kebenduman kondo ing putusan ingsun. Iyo kata-kata mutiara mana ya? Wong sing katok ibadah jare krana Allah tapi lho nek dhewe kena perkara duwe ilang muring-muring gak karuan lali nek sing nyolong Gusti Allah. Nalikane gek lara sakithik pendhase ngeluwe padhe geblek karuan. Lali nek sing gawe lara Gusti Allah. Angel ta? Angel ke waline Gusti Allah kene iki. Wakot ruya teman-teman dan cerita no mahwa asyadu maupo keterangan-keterangan huwa taima asyadu kulwe nemen luwe nemen minzalika tinima mengkono-mengkono munajati Musa ya mengkono munajati Musa ono mana casing luwe nemen tingkatnya wali ini Gusti Allah wawa taima annallah saat temennya Gusti Allah kola ngendiko Allah Gusti Allah ngendika lho ja. Anallahu la ilaha illa ana. Ana uta ingsun Allah iku Allah. Kabeh sing nata iki Gusti Allah lho ja. Anallahu. La ilaha ora ana pangeran illa ana kejaba ingsun Allah. Wis gak ana maneh. Sing nata dadi ngene dadi ngono kejaba Gusti Allah. Man utai sapane wong lam yasbir ora sabar man ala bare ngate coba-coba ingsun. Walam yaskun lan ora matur kasun man nak main nikmat-nikmat ingsun. Walam yardalan ora rido sapa man bikodoi kalan putusan-putusan ingsun. Wal yatahi becik ngalapo man roban ing pangeran siwaya sakliyane ingsun. Iki ditani sama kudu apalan iso ngene-ngene iki lho Gusti Allah ngendika aku Gusti Allah ora ana pangeran kejaba aku jare Gusti Allah sampane wong sing gak sabar nalikane oleh coba teko aku gak gelem matur kasun nikmat teko aku gak ridho ring putusan-putusanku wis ndolek pangeran dewa-dewa kono nombali kena akeh pangeran dewa-dewa nomba ngene India pirang-pirang. Wis gak usah ngaku pangeran Gusti Allah. Angel ta. Wah angel ta. Ayo mlebu rene sik kosong jero iki, wedok-wedok iki cek kakudanan. Masuk, masuk, masuk. Iki sik kosong, sik kosong. Seneng ngaji kudanan. Anyep ta iya, mubeng-mubeng kangkepen. Kena njowo berarti sing kangkepen. Endi ja terusno. Anggone Malang banjir gak karuan, pondok katut, omah katut kabeh mati pirang-pirang nek kidule Malang. Kene gek tata udan. Wa mislu fisyiddati. Wa mislu ta sepadane sepadane mahwa asadu ndure ya diantarane sing luwe abot maneh visitae dalam rekosone sing paling angel meneh bocah qaulu ta'ala utahe dawe Allah ta'ala fima akhbaro anhu nabiyuna fima ing dalam hadis-hadis to cerita-cerita akhbaro kang nyeritakno andu sanga mas apa nabi yuna nabi kita sallallahu alaihi wasallam ana usah temene nabi yuna kala ngendika nabi kanjeng nabi ngendika ngene ca kanjeng nabi ngendika kala Allah taala ngendika sapa Allah taala Gusti Allah Ta'ala ngendika Qadartul maqadir nentokno ingsun ing pira-pira takdir-takdir
putusan-putusan wis tak tentokno kabeh. Iki ngono iki ngene. Lho termasuk dadi Jepang, dadi RRT, dadi Cina, dadi Londo keputusane Gusti Allah. Wadat bertulan ngatur ingsun atan ben aturan-aturan. Kabeh ditata Gusti Allah. Wa hamdusun lan ngukuhaken ingsun ason ae gegawean-gegawean. Paman utahe sampun rodiya iku rido man falahu moko iku duwe man arido utahe rido. Wong sing rido ring putusane Gusti Allah bakal ridane Gusti Allah. Paman rodiya falahu rido minni sangga ingsun Allah. Hatta yalqa sangga ketemu man ni ing ingsun Allah sampai mati. Ditata bebisane sampe iso rido ring putusane Gusti Allah. Ditata kabeh. Tapi hati-hati lho wa manutai sapane sakita iku benduman sapane sing muring-muring mergo oleh putusane Gusti Allah diparingi lara diparingi kerugian gak bagaimana as-suhtu utai bendumin iku sangga ingsun Allah hatayal ko sing soan sapa mana man kana ni ingsun Allah ya wong sing muring-muring gara-gara oleh ujian teko Gusti Allah wah sampai suan Gusti Allah giyak keduga ni ana wong kena coba kok muring-muring gak ndas sing ngelupe wa badhe kebluk ya. Wa fil khabari lan wa dalam sijine hadis al masyhur kang terkenal ya aku lu ngendiko sopo Allah Gusti Allah ngendiko holak tu ndadeno ingsun to agawe ingsun al khairo ing kebagusan wasyara lan kaelekan sing gawe apik Gusti Allah sing elek ya Gusti Allah fatuba mengko bejo banget liman maring wong holak tu kang ndadeno ingsun hu ing manil khairi maring kebagusan bejo banget ya Allah wong sing didadeno Gusti Allah wong apik sampai sampean gak ana bejo nok donya ngkune bocah mondok kaya sampean ya mene sik ngaji bejo banget sampean iku diteni kabeh ngono mau waman sakita lahu asuh tumeni misorane ya al khairu asfatu wa khalaqu li khair wa ajar tu ngene ya wa ajar itu al khairu lang lako angsun ing lako akan iso al khairu ing kebagusan ala ya dia ngatai tangan loro niman utawa anu wong kelakuane apik kelakuane bejo banget sing dadi ana sampean kelakuane apik Gusti Allah tapi terus e medeni cah wong wae lan ta cilaka kuliman keduwe wong jare Gusti Allah cilaka keduwe wong kholak tu kang dadekno sapa ingsun duwe iman lisari kanggo kaelekan kaelekan cilaka nek ana wong lho tak dadekno dadi wong beling wong nakal kaya Jepang kaya RRT negara PKI PKI le cilaka cilaka kembali rungokno tak kandhani cek gak dadi wong cilaka aja nyembah gunung nyembah ayo nyembah Gusti Allah ta wong Bali nyembah gunung ya goblok temen kene gunung sing gawe Gusti Allah ki dalilen adawe Gusti Allah wa wailun liman khalaqtu lisyari cilaka lho nek ana lho kok nyembah gunung nyembah brahala sing ngulangi sapa alasan apapun ah kene pengalaman ya wis tuwa alasan apapun aku apal kancane ketua Hindu sak donya ya aku iki wonge nek India ayo sampai satu-satu orang Indonesia yang munggah di puncak gunung Himalaya aku diizini wek ya, ketua Hindu gak wani ngelarang aku wa anjiru itu syarro alayadai wan ngelako akan ingsun asyarro yang ngelakoni kaelean kaelean alayadai yang atasnya tangan luruh nih man tangan luruh man oh Gusti Allah ngendika wong mau lho tak todong nglakoni ala nglakoni ala nglakoni ala ngapa sono dong Gusti Allah
Wawailun ta ciloko sumawailun banjur ciloko limane kedue wong kala kang ucapman lima wakaifa lima krono apa wakaifa kanggo apa wis aja aja kaken cocot ngerti cocot ta kenapa kenapa gak gua kang apa sapa jare Quran hadis ya wis diatur wae jangan kenapa begini kenapa begitu sama tolole durung sapa-sapa kenapa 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 wis gak usah apa dawuh Gusti Allah nanti praktekno dawuh Gusti diperes kare sitok Quran hadis ini kulah dawuh Gusti Quran jogakan cerita kaifa kaifa ana kono ceritane wa fil akhbar lan dalam pira-pira hadis as-salifa kang kuno cerita-cerita sing kuno ya ana kaya ngene Ana nabian sak temene nabi. Nabi minal anbiya sanga para nabi-nabi. Nabi sanga para nabi-nabi. Saka iku wadul sapa nabi. Lapor ya wadul ilallah mara Allah taala. Ana nabi laporan ring Gusti Allah. Laporane kaya apa ngene? Alju'u wal fakru. Laporan aljua ya. Aljua yang lesu. Ya mosok dadi nabi nasek kaliren. Wal fakro lan kere, dadi nabi sek kere. Wal kumala, kumala penyakit ya. Jawaban tumo. Penyakit kumal, penyakit sing merambat-merambat no awak kaya tumo tau ngono. Asyros ini 10 tahun ca penyakitan kaliren kere 10 tahun iku nabi ya dicoba Gusti Allah kaya ngono mama ujiba ilama aroda suma'alha di moto syaka ilallah fama ujiba mengko ora den sembadani sapa nabian ilama maring para aroda kang ngarepaken sapa nabian lho kene apa nabi njaluk sampai kaya ngono kaliren 10 tahun kere 10 tahun penyakitan 10 tahun kok njaluk gak dituruti mbek Gusti Allah padahal iku nabi ya dudu sampean ada apa ini Suma'auhamu kari-kari pahaya wahyu sopo Allah ilahi maring nabi Gusti Allah paring wahyu marang nabi mau kam tasku hakada kamping piro tasku lapur atau wadul-wadul siro hakada kaya makini juk fakru kumal layo nabi bentino kok lapur aku kelaparan Gusti kula kere Gusti, kula penyakitan Gusti, kok gak pegel lapor kaya ngono. Kana baduka ini fi umil kitab. Kana ono baduka opo kawitan siro. Indiono sanding ingsun fi umil kitab. Iku ing dalam umul kitab, ing dalam rekaman-rekaman. Oh ini kuis direkam biyen lho saat durungnya awak mulai nak dunia ini calonnya bakal loro, bakal kere, bakal ngono tapi sama ini rekaman ya kuis diputer ngaji kayak gini bengok-bengok ini rekaman biyen saya ngerekam ya Gusti Allah ya bejo-bejo nih sama diparingi waras gak direkam loro Koblaan akhluk itu saat durungnya non dadiak no ingsun asamawat yang biru-biru langit wal arat lan bumi saat durungnya Gusti Allah gak langit bumi sama direkam besok calone mondok besok calone lorong besok calone sugih besok calone kiri wahakada lanu kaya mengkono mengkono juk fakru kumal ya juk fakru mau wahakada sabako wis dhisik apa sabako wis dhisik apa ndiruji ya sing pas ngono apa kelakuan wae gak ana rujuke
laka kedue sira. Dadi awakmu kuwi ditata biyen menungso. Sadurunge lairno alam donya wis ana rekamane calone ngene, calone ngono. Wah kada. Lan kaya mengkono-mengkono. Juk fakru komal. Wah kada. Mondo itu mutu sik ingsun alaika marang sira. Menungso saiki kon dadi wong Indonesia, wong Jepang, wong Inggris. Wis putusanku biyen. Koblaan akhluka sadurunge ento gawe ingsun adunya ing donya. Sadurunge aku gawe donya, biyen aku wis mutusi kabeh kedadian iki. Afaturi itu ana to ngarepno sira. An uita ento bali akan ingsun baleni ingsun. Kholqa dunya ing gawe donya. Min ajlika karena arah-arah siro, mosok karena pendapatmu aku nggo ngerubah rekaman-rekaman donya sing direkam triliunan tahun biyen. Atene aja ngresul ora menungso, menungso amturi itu ana to ngarepno sira an ubadila. Yen to ganteni ingsun ma ing barang kodar tu kawe netepno ingsun ku ing ma alaika marang sira mosok wis tak putusno ewonan tahun biyen abi tak rubah gara-gara awakmu menungso, menungso. Faya kuno mongko ono mawa barang tuhi bukang seneng sopo siro. Faya kuno mawa sanduring barang uhi bukang seneng sopo ingsun. Ni awakmu seneng ring putusanku. Wah aku seneng mara awakmu. Faya kuno lan ono pema barang turi itu kang arepno siro. Yufau koma sanduring barang uri itu kang arepno ingsun. Sakjane kabeh apa sing mbok karepno. Wani cocok. Lho sanduri kekarepan ingsun. Wis saiki karep apa be menungso awakmu aja kakean kok ngrubah-ngrubah donya. Wa izati demi keagunganku wa jalali lan keagunganku demi keagungan kon la intala jelaja hadza fi sadrika. Lamun kerentek-kerentek ya kerenjet-kerenjet kerentek-kerentek. Apa hadza ikilah ikilah perasaan ya, perasaan apa ya, gak repot. Ikilah perasaan viso, jadi kayak dalam akal siro atau ati siro. Merotan ukhlo yang dalam saambalan kang liyo. La ampuan naka bakal busek temen sopo yang sun kae siro. Min diwani nubuwa songko catetan kenabian. Iku nabi sanger suro. Diancam gojong kono nabi nang kere ganti popo loro gak waras-waras nabi ku sampe ngersulo bareng ngersulo Gusti Allah ngendika iki putusanku biyen jaman gung liwang-liwung lo nabi lho nek kapan awakmu ngersulo ring putusanku wis tak pecat kon dadi nabi wis gak dadi nabi maneh iki ge dalil sampean nalikane oleh perkara-perkara sing gelakno aja ngersula, ngersula iku putusane Gusti Allah. Wis ditampa mek legane ati, dinteni sampe mati, besok cek swarga panggonane. Lah piye maneh lho, Cak? Panjenengan iki undang-undang agama, ki persane Quran hadis dhuwur mau lho. Iso ya kira-kira. Gak ngersula angel ya dadakan. Waruyalan dan cerita apa anak Adam saat temen Nabi Adam alaihi salam kanai kono Adam kanai kono keliru ya kanai kono sopo mbak dua uladi setengah anak-anaknya Adam diantara anaknya Nabi Adam sing sak pirang-pirang ya. Asyur kan cilik-cilik anaknya Nabi Adam ben manak ke loro-loro-loro ya nopo laping rong puluh ke empatang puluh anak saya cilik-cilik iku lho yas aduna ala badani iku yas aduna iku podo apa cara kok ala badani numpai apa ya yang nunggangi kena numpai kena sopo auladi ala badani awake Nabi Adam ditumpakan bocah anak-anake wong anake 40 ya numpak gulune, numpak gegere, numpak dodone, kayak cilik-cilik. Seneng ya.
ditumpaki anak-anake pirang-pirang. Wayan jil medun sapa aula di medun mlayu balik numpak maneh nok wetenge Nabi Adam. Iku lan Nabi Adam. Terus saya sing kita bayang-bayang no. Biyen durung ana pabrik pakaian. Terus nganggo apa ayo Nabi Adam biyen? Durung ana sarung kaya sampean, durung ana klambi. Durung ana nandur pari. Ya ja'alu ahaduhum nyeleh sapa salah sisine auladi rijlau ing sikile ahaduhum. Ala adalah ihi yang atasi igone Nabi Adam. Wono sikile ditumpang nono igone Nabi Adam. Mbak numpai dodone Nabi Adam. Kahai ate duroji. Kaya modele undak. Modele kaya undak. Sama nampi mebu langgan liwat undak-undak. Lha ngono bancik tangane ring dodone ring gulune numpake nang gone dodone Nabi Adam. Iku anake biyen jaman sik cilike kaya ngono iku. Fayas adu mongko munggah sapa ahadum ila roh semar sirai Nabi Adam. Ono sing numpak nang ndhuwur sirai Nabi Adam dilungguhi anake. Sumayan zil banyak medun sapa ahadum ala idla alda yang atas igone Nabi Adam medun mare nongone igone dodone mau munggah medun kadalika halikaya mengkono hai ati durut medun mare mancal-mancal munggah Nabi Adam turu melumah di idek-idek anak isi cilik-cilik munggah medun lunggoy nok sirai iku Nabi Adam wawa mutrikun ilal adi wawaca Nabi Adam mutrikun dilo ila adima ring bumi. Nabi Adam dilo ring bumi diidek-idek anake kaya ngono mau layan tiku orang ngomong sapa Nabi Adam walayar pak orang ngangkat Nabi Adam rok sae sirah Nabi Adam blas kandangak gak ngomong dipancal-pancal anake pirang-pirang gawe buhalapan mlayu nok ndhuwur sirahe dodone wetenge itulah ceritane Nabi Adam biyen. Pakolang ngendika lahu maring Nabi Adam sobak dua lati setengah anake Nabi Adam ana anake sing wis gedhe iso ngomong ya abate yo bapakku bapakku amantara ana ta ora ningali sampean hadza ma ing barang ya tau kang agawe sapa hadza ikil ahaduma bika dateng jenengan ba mosok enten anak sama si mancal-mancal ndur ndas sampean bali toko baune toko gulune toko ndase dilunggoi. Mbok iya launa haita, mbok iya nyegah nyerandu ing ahadu. Sama cegah no ojo, nak ojo menek-menek rendu guluku ngene nak. Anhada sawi kelama. Bagaimana Nabi Adam? Ngomori anak sing wis gede, kobil habil. Pakola moko ngendiko sopo Nabi Adam ya bunayo anakku. Ini saat temeni ingsun roa itu kuningali ingsun maing barang lam taro kang ora ningali sapa sira kabeh nak kon gak ningali barang sing tak tingali swarga yo neraka akhirat wa alim talan ngaweruhi sapa sira maing barang wa alim tu ya lan ngaweruhi sapa ingsun lan ngaweruhi sapa ingsun maing barang lam tak lamu kang ora ngaweruhi sapa sira kabeh nak kon lak gak weruh apa sing tak kaweruhi. Ini saat temani ingsun taharok tuharokan wahidatan. Saat temani ingsun taharok nalikan yang gerak no ingsun. Nalikan yang gerak no sopo ingsun harokatan sak gerakan. Gerakan wahidatan kang sepisan. Ini aku gerak no tanganku sak gerakan belona. Pak uhbitu mindaril karomah. Monggo den duno sapa ingsun. Den duno ingsun mindaril karo masung desa kamulyan. Ila daril hawan maring desa al hawan apa kainan-kainan. Medun derajat guna nek aku gerak-gerakno tanganku krana nguruti nafsu-nafsuku. Wa mindari na'im sanga panggonan kenikmatan ila dari syakok maring panggonan kecelakaan. Aku khawatir gara-gara sak gerakan tanganku
iso sakjane oleh nikmat malah dadi cilaka mergo sak gerakan wae. Iki lan nuduna nek sampeyan kudu ati-ati gerak-gerike tangan sikil sampean senajan sak gerakan iku bisa ditotal. Kanggo swarga lan neraka, kanggo sugih lan kere ana ing swarga. Fa akhaf moko kuwatir sapa ingsun. An ataharok ukhra. Ingin to gerakno ingsun ukhra ing ambalan kang liya. Aku kuwatir ku gerakno tanganku maneh. Fayusibani moko ngamperuk moko ngenek ini ing ingsun. Ngenek ini ingsun mampu barang la alam kang ora ngawruhi sapa ingsun. Jangan-jangan aku kena resiko gara-gara aku gerak no tanganku. Itu Nabi Adam meneng Nabi Adam. Iki kabeh kok sindiran lho cah. Aja digawe gak karu-karuan tingkah polahe sampean. Iso lincak-lincak iso apa gunakno kanggo sarana ibadah. Begitulah gampangane. Waqala Anas ngendika sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an khodam tu dadi pelayan ingsun ngladeni ingsun kene aku dadi pelayan ngladeni nek diarani ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Anas dadi babune Kanjeng Nabi Anas dadi babune Kanjeng Nabi asarosine 10 tahun Fama kola li asyai fa'al tuhu Fama kola ora tau ngendiko sopo Kanjeng Nabi li marang ingsun Kanjeng Nabi gak tau ngendiko ring aku Li syai'in marang suwiji-wiji fa'al tu Kang lakoni ingsun du ing syai'in Lima fa'al tahu Lima kronon apa fa'al ta agawe sirahu ing syai'in Kenapa kok begitu? Kenapa kok begini? Gak tahu Kau diwasi ya Walali syai'in ora marang suwiji-wiji lam af'al kang ora agawe sapa ing sendu ing syai'in Lima la fa'al ta krono apa ora agawe sirahu ing syai'in Nek aku gak ngelakoni kata saponi ngarepe omae Kanjeng Nabi kenapa gak po saponi kenapa gak po lakoni gak tahu iku ring babune Kanjeng Nabi gak cerewet tetet wet kaya sampean diwasi ya wala kola ora tau ngendika Kanjeng Nabi fi sae dalam siwi-siwi kana ka ono syai'in lai tahu lam yakun mbok iya sira ing syai'in lam yakun ora ana apa syai'in mbok iya mau aja dilakoni wis kadung mbok iya mau aja dipraktekno mbok iya mau aja dipangan wis entek kok gak tahu itu Kanjeng Nabi wala fi syai'in ora ana ing ora orang ing siji-siji lam yakun ka ora ana apa syai'in lahi tahu mbok iya syai'in kana ana syai'in barang-barang lho Wis kadung ya. Kadung apa? Lah utah. Kenapa kok utahno gak wis kadung ya wis piye maneh. Itulah Kanjeng Nabi gak ngersula-ngersula lho. Iki ditata jangan iki kanggo tata cara nata donya. Niru Kanjeng Nabi yo gak ngersula-ngersula lho dadi mahasiswa unjuk rasa yo kok sampai kapan. Sampun unjuk rasa kok iso yo. Menyantai pimpinan unjuk rasa lamong ini mati kabeh karena si tok dulu mati tak enten ini gak mati kabeh sing bagian unjuk rasa lama mati kabeh sama cita ini kabeh mati kabeh mahasiswa mboh walat sopo yuk karena si tok sing gak mati gak warung no lamongan saya ini terus ganti bolo wes jadi unjuk rasa cah undang gare jadi molo petoko nanti terusnya sampai hilang Wakana ida khosomani itu ya Wakana lan ono Sopo ida kana iku nalikane wakana ono Iku ida khosoman nalikane madoni ni ing ingsun Sopo musohimun wongka madoni Min ahli songo ahline Kanjeng Nabi Ya aku lu ngendiko Kanjeng Nabi da'u ninggalo siro
lakmukhosimani mukhosimin ahlihi so keluargane keliru ya min aso keluargane Kanjeng Nabi lakmukhosimadonini ing-ing sun anas ya sapa mukhosimun min ahli so keluargane Kanjeng Nabi ya kulo ngendika Kanjeng Nabi dahu ninggalo siro hu ing anas ya lauku dialamun den putusi apa syai'an suwiji-wiji lakana dene bakal nemu apa syai'an wis gak usah madoni ngrewangi gunane kanggo apa nek panjene calone ngono ya ngono iku wis dikandani dikandani iku wange lho cah iki iku urusan rohani lho wis sampean ge dalil mundak membingungkan wis ngene iki dikin nata bae rumangsa nek kabeh sing nata iku Gusti Allah aja ngersula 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 gunane kanggo apa itulah gampangane wayurwa annallaha iku lan den riwayatno annallaha saat temene Allah taala iku kauha paring wahyu sapa Gusti Allah Gusti Allah paring wahyu ila Daud maring Nabi Daud alaihi salam ya Daud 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 innaka sak temene sira turidu ngarepno sira wa urid lan ngarepno ingsun kon ngarepno ngono Daud aku ngarepno ngene jare Gusti Allah wa inna ma yakunu abidene ana pemabara urid kang ngarepno ingsun barang-barang sing tak karepno lo Daud fa in salam ta lamun nyerah mengko sira lima marim barang urido kang arno ingsun kafaitu mongkong nyukupi ingsun ka ing sira maing barang turido kang arno sapa sira wis apa karepmu bakal keturutan kabeh bejere mikir kabeh ku karepku lho Daud tadi wong kudu pasrah kersane Allah kaya apa senajan usaha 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 aja dek ngersula begitulah repote iki wa ilam taslam lam ora pasrah sira lima mare bar urido kang arno ingsun nek sampean gak pasrah Gusti Allah ngersula ngersula ayuh kono jungkir wale gak karuan bagaimana at'abtuka moko mayahaken sapa ingsun ka ingsir oleh melarat melarat jungkir wale gak karuan dong donge dong pleng fima ing dalam turido kang arno sapa ingsun nek sak apa gamane gak gelem pasrah sumala aku mekarika ora bakal tinemu ilama ange apa barang uri itu kang arno sapa ingsun Allah iki putusane layaku nu ilama uri itu gak bakal tinemu kejaba barang sing dikersakno Gusti Allah ange lho cah iki kelas kelas tinggi lho jadi ulangno bocah cilik-cilik ndak ngelundase iki diulangno wong torekot sing wis kelas tinggi supaya wong torekot cek lillahi ta'ala supaya sampean cek sembuh tekno anggur sembahyang lillahi ta'ala Allahu Akbar temenan ta iku lillahi ta'ala engko nang gak wis ganti siji ne esok-esok kok udan ta cah Al-Faslu Rabi Al-Faslu Rabi utai fasal kang nomor 4 Asara 14 Fil Adhkari dalam pirapa zikir-zikir wa da'awat lan dungo-dungo al-mujabat kang den sembadani dungo-dungo sing disembadani al-musakhorot pokoknya tulisan oret-oret ini al-musahorot no tulisan ini tapi gak ada mantep tulisan ini tadi tut kang den bersihaken
Kok dipersiapkan kiai ku sing ngomong biyen. Ya aku gampang ditotong wae gak repot. Zikir donga-donga sing cospeng sing wis ditoto kabeh. Iki kasarane. Iklam ngerti ya sira. Wafaqo muga-muga paring pitulung ni ing ingsun sapa Allah wa iya kalam marang sira. Annalikul ismin sak temene kudu sekabehane asma min asma ila sapa pira-pira asmane Allah sing jumlahe 99. Khawasun pira-pira khasiat-khasiat ono saiki kandungan-kandungane vitamin-vitamine muta'alliqaton kang hubungan bihi kelawan ismun kabeh asmane Allah ono kandungan-kandungane sawan kudu roh cek iso gunane ati siji asma siji gunane siji obat siji kanggo penyakite wa utawi kulusmen iku mah keterangan-keterangan nabah kang ngelingno alihe ngantase ma utawa nabah nyeritakno ya kene alihe ngantase ma sawah Syekh Abdurrahman As-Sulami bikoli kelan dawuh Syekh Abdurrahman ngene ngendikane wa mimma khassa bihi aulia Allah wa mimma lan wis tengah saking barang-barang khassa bihi aulia Allah kang khususna sapa Allah ta nentokno Allah bihi ing ma aulia awe lan pira-pira wali-waline Gusti Allah di antara donga-donga sing khusus kanggo kekasih-kekasih Gusti Allah iza arota nalikane ngarepno alwali sapa waline Gusti Allah. Nek wali ini Allah butuh hajatan yang kebutuhan, wah butuh siji yang kebutuhan mirrobi songo pengirane wali. Fa'innahu alladhi biyadi fa'innahu sak temene rebu, sak rebu ya alladhi yaiku zat biadi kang ono kekuasaane rebu ya Gusti Allah malakutus sulami ute alam malakute malakutu kulisyaen alam malakute sekabeh suwiji-wiji alam gaib kabeh suwiji-wiji sing nata sing nyekel Gusti Allah carane kaya apa carane sanape buta apa-apa cek payu lagi payu rabi ya carane fal yang tasil mongko becik adusa sapa man ya wong ya iya arotel wali rujuna wali be ya tapi gak anu wasi ngomong wali ya gak mungkin gak benar adusa sapa wong asyatan ing dalem waktu sore-sore. Nek sore sik adusa cahya kapan? Sesuk. Yaumal Kamis dina Kamis mari asar adus nek jeding pondok. Wah dadakan waya utai asyah iku lailatul sik malam Jumat. Nek malam Jumat nang adus mari maghrib. Mari adusnya wayak takit lan lunggu sopo ini wali gak kena ya arudal wali wayak lan lunggu sopo wali ya rujuk ini wali KBB ya nduri ku mungkin arudal wali lunggu sopo wali yun muktakifan halina tepi fi musolah dalam panggungan sholati wali wali KBB wes mari sore mari adus adusnya mari asar lagi mari ku tengok-tengok sampai hatta yusoli saya ku sembahyang wali al maghrib pak maghrib
sampai sembahyang maghrib tengok-tengok madem ngulon wayam kuslantap natepi sapa wali zakirun khali zikir ayat al-kursi ngayat kursi gak leren-leren maca ayat kursi mulai mari sembahyang maghrib hatta yusoli saya sembahyang sapa wali al-isya al-akhir isya kang kari ya isya ono saya maghrib itu isya awal wiritan ayat kursi gak leren-leren sampai sembahyang isya wis manjing isya wa yusolang sembahyang sapa wali sembahyang semal maing barang yang diru kang kuoso wali ala ing atase mabak dadalika sause mengkono-mengkono yusol lil isyamu nek mari sembahyang isya sembahyang gak leren-leren minan nawafil sopir sembahyang-sembahyang sunat macam-macam sembahyang witir sembahyang hajat gak leren-leren fa idza kana nalikane ana akhiru sajadil witir pungkasane sujud witir mari sembahyang witir telung rakaat atau lima rakaat mari sembahyang isya jenenge witir ndimo ya aku lo ngucap sapa wali mi atamar roh ing 100 ambalan mari sembahyang witir wiritan ya Allah ya Rabbi ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum bika astaghisu dateng panjenengan astaghisu nyuwun tulung kula wis titik mariku sumayas al mau kari jalu oh sopo pong kena wali ya kena ya hajatane kebutuhan mariku jalu apa cah ikulah jalu cek payu rapi coro jowae hasilnya kaya apa tuk do mongko bakal den tekan ya po hajat cos pleng ya tok cer sakit gampang tetean wis ditata ngono-ngono ku diwolak-walik dipraktekno kadang kala wedok-wedok mau diwolak-walik dhewe ditulis nang buku terus mau dipraktekno iki diantara sembahyang hajat sing mandi-mandi kaya ngono iku waqot ruya teman-teman den critakno anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene kanjeng nabi kala ngendika sapa kanjeng nabi Inna Allah saat temen yang gusyali kholakun dadekno sopa Allah durrotan baindok yang inten kang putih berlian kang putih ya kena gusyali gak berlian sing putih gemerlap wa kholakulan dadekno sopa Allah via yang dalam durroh nuk berlian di dalam gusyali al Al-Anbar Ambar yang nama suatu berlian namanya Ambar nama berlian gak ada cara jauhnya Ambar Ambar ada adik ini nurkonjen jenis Ambar itu Ambar itu ya Al-Anbar Al-Ashab kang mencorong itu berlian sing mencorong khususnya lagi berlian sing mencorong Al-Ashab piye harokate ayatul kursi Al-Ashab iki dadi apa cangene ya ya alaman ayat al-kursi rupane ayat kursi wa aqsama bi izzatihi lan sumpah-sumpah sapa Allah bi izzati kelawan keagunganing Allah wa jalalihi lan keagunganing Allah manutai sapane wong karo aku maca manha ing ayat kursi ayo sapa sing gelem maca ayat kursi khalfa kulli salatin sause saben-saben salat maktubatin kang den wajib mari salat lima waktu gelem maca ayat kursi bagaimana futihat mengkutin buka lau ketuwe man abwabul jannah opo lawange swarga asamane kang wolu
Nek dititeni caben mari salat, nek wiritan-wiritan aja lali maca ayat kursi. Soale sapane wong sing nalikane sakwise salat gelem maca ayat kursi bakal dibuka pintu surga sing jumlahe 8. Apa enak ta? Hasile kaya apa? Ya dhuhul mlebu sapa man min ayya sanga ndindine abwaabul jannah. Sakarep man mau masuk pintu 8, pintu 7, pintu 2 monggo. Ayat kursi ya. Diwaca ben mari salat, sapane wong sing gelem maca ayat kursi ben mari salat bakal dibukakno pintu surga sing jumlahe 8. Silakan masuk pintu keberapa? Ini kita ditani kabeh dalil-dalil kaya ngene iki ditulis sudah 1500 tahun langkang lalu lho iki. Nak penak ta? Waman titik. Waman utahe sapane qira'ah maca manha ing ayat kursi. Indah khuruji nalikane metu neman min manjili sangga omahe man sapane wong ben metu teko omah gelem maca ayat kursi. Kudiat mongko den tekane apa hajat atau kebutuhane man ya buta apa buta payu lagi. Weh nek metu teko godhakan maca ayat kursi payu payu. Bagaimana wa ghufiratan den sepura apa dzunubu dosa dosane man disepura sedaya. Wadah patlan ilang, opo saya tino pir setan setan eman lo setan setan ilang, gak kesurupan mau cait kursi. Nalikane metu teko omai, wau kila bilan dan pasrah no, dia pasrai bi kelawan man so malaikatun, malaikat malaikat yang rusun akan jogo, malaikat tu engman. Malaikat-malaikate lho ditukan njogo wong sing gelem maca ayat kursi. Mingkul lidain sangga kabeh penyakit. Wa afatin padha wae penyakit. Wa afatin lan pancabaya-pancabaya to keblaen-keblaen ya kenek. Wis gak bakal ana penyakit. Gak bakal ana keblaen wong sing gelem maca ayat kursi. Ayat kursi tiap metu teko omahe. Kowe diwaca esuk sore khususe nek ape metu teko omahe ayat kursi kudu ngoslamet. Itulah gampangane. Wa afa wa ahaden wa jinen lan jin. Wa insin lan menungso wa manutae sapane wa mingkul lima lan sanga kabeh barang. Ya khofu kang wedi sapa man utawa yu khofu den wedene apa ya kenek. Gak bakal petuk barang sing diwedeni wa yukhdar lan den wa padhae makna ya. Maya khofu ya wa yukhdar lan wedi sama man mono anane ya khofu ya yukhdar mane wedi. Waqot wudiat pan teman-teman ayat-ayatul kursi asyarifah. Teman-teman den toto apa ayat kursi asyarifah kang mulya ayat kursi ditata fi wifkene dalam wifik iki ngiringane ku wifike ing dalam jimat 8 ping 8 jiro lupat monem tu 8 miring 8 mengisor 8 isine tulisan ayat kursi 8x8 Alatiya kang utawi 8 8 8 apa ta 8 iku yuha kok iku abwa bil jannah sejatine lawang swarga iku 8 8 maka kok iku hamalatil kursa ars lan sejatine kang jogo arase Gusti Allah ya 8 8 Wana do talani ngali sapa sira madha ing apa swiji-iji yuwafiqoka min auqatil kawakib yuwafiq nyocoki ka ing sira min auqatil kawakib sanga pira waktu-waktune perbintangan-perbintangan male pinter sama noto ilmu matematika cara perbintangan ngerti gaib-gaib faidan dumadaan wal mustari
Wa utawi wujuk roh yang dihimpasi orang enak. Wa al-mustari itu bintang mustari, mustari namanya bintang loh. Kudu iso diapalno perbintangan. Iyane rujuke rendi. Oh gak kena. Oh rujuke rono e gak ono maneh. Faida dumadaan huwa utai madha yuafiko karujur iku al mustari bintang mustari cocok engko pas gustal no apa-apa melalui perbintangan wawa utai al mustari iku asadu iku bejo go bintang ono sing nekakno bejo pantulan ring bumi ono sing nekakno ciloko al akbar kang gede fakot komat fakomat pokok jumeneng anis batul ilahiyah apa tatanan-tatanan yang pangeran iso pas tatanan yang pangeran ambek sampean kabeh watta sholat lan sambung al-kawiyu al-uluyah al-kawiyu apa kekuatan-kekuatan al-uluyah kang bangsa luhur wal-kawiyan kekuatan-kekuatan asufiyah bangsa ngisor pemancar nduhur pemancar ngisor sampean kepantulan makoyun lan kekuatan pemancar kene bak dua utai bak dua setengah uluwiyah sufliyah ya wala bak dene ngatasi setengah faka surat moko ake opal koyo kekuatan mingkul lil jia jongko sekabeng arah-arah malah tepak kabeh saman ngene tepak ngono tepak ngono tepak gak ano barang gak tepak liwat ayat kursi diwoco famanu taisar wado ahu iku nulis manu ing wifik ngiringan iki lho ya nek sama nulis iku sama tiru iku ayat kursi lho yo fisaatil ula indam jam pertama miyamil khamis sanggo dina kemis esuk jam 6 sampai jam 7 wal komaru delok dhewe iku utahe bulane iku mutasilun sambung bil mustari kelawan bintang mustari atis iti sholah su'ain klan sambungnya pemancar-pemancar atau sinar-sinar iti su'a umawadah sinar-sinar kasih sayang filauhin yang dalam ditulis yang dalam papan min fidotin kok papan gak ada lempengan-lempengan kaya seng itu min fidotin sungguh perak-perak tipis no digawingi raja iki ngiringan iku lho ya. Kira iso lho. Kaya seng ngono, halisah kang murni. Wa wa utawi lauhin tahirul kok gak enak ya keliru. Wa wa tahirul badan. Utai man ya. Utai man tahirul badan bersih awake sing duwe wudu ya, duwe adus jo nganti gak wudu gak adus. Wal wasau bilan pakaian itu resik pakaian ojo pakaian sing jibrat beli toan. Wadalika utai menko wadu o gawe iki lo wadu o gawe raja iki waktu nulis iki. Wawa wadalika yo wadalika utai menko wadu o. Iku mbak dasau min sause poso wasolatin lan sembahyang poso lo kemis wisan kadean sembahyang sembahyang oke ini maksudnya sembahyang hajat wajam ihimaten lan musat no konsentrasi bolak balik jam ulima mantep menarikannya nulis jam ulima wa batinen wa sofa'il lan beninge bersihe batinen batine batin duwe teng jeroane
rohanine sing bening, sing mantep. Fi mau dienulise panggonane ing dalam panggonan holin kang sepi, dalam panggonan sing sepi nonjuru kamar tutupi lawangi. Minal aswa songo suworo-suworo cek iso mantep juga berdebekan radio. Sumampah horo mukari ngopo ngono dupo. Sopo mandu ing wifek ngono ya. Diobongi dupo menyan. Sing gandane wangi ini kan lo ngewangi bil asyai kelan piro-piro suwici-wici. Al-arja kan wangi. Misalnya. Apa ana dupa sing gandane wangi? Kalut kok kene wae ya. Iki gak wangi prasau kaya kayu garu. Biyen obongan wangi nganggo ngono saiki nganggo lengo isane. Iki tulis sudah 1500 tahun yang lalu. Ambar ya padha wae menyang ambar nama lengo. Fa inna sak temene man ya ro iku ning aliman min khofi lutfi la songko. Samare kasih sayange Gusti Allah Ta'ala. Ningali apa cah? Maing barang-barang tak jas kang apes al-ukulo piro-piro akal. Anwasi songo ningali tong nyifati mama. Wah kamato akal. Iso katok macem-macem gaib-gaib sampai nengko. Lah ini ke latihan lanang-lanang cek iso. Loh, cerita anu gak iso aneh. Ndi taca sing ditulis wahadi utawi ikilah sifat iku sifatul wifki model wifik lho karek niru lah penak ta gak melok ngarang mesti karang lho dari pujang gak pujang kambien saman karek niru poro karo sepeda motor karek numpak lho polpen karek nulis radio karek metek lah iki ngono karek niru ditutoto poro pujangga kabien oi ditoto alon-alon diwolak walik sampai iso iklam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.